Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yeah.
perasan seumpama kaya ngenteni kemambang ing silo langking diatini rentang-renting kaya di jejawin wakasan kontrang-kantrin kono kang wutkalakan angung barkah tresnan haram mikir pebrayan balik jur aku wis kadung kasruru hatiku muntang saremu jae katon remu enten nopo niku dene sampun dangu dikoko ngaten seniki pun penten nopo pancen sampun bosan dan badeng itu nanging kok ngini ketung burini apa ya tete jodoni bebasan saumpomo kaya ngenteni kumambang ing selo kontrang-kantreng kaya dijejuwing wekasan kontrang-kantreng ono kang wis kelegen ngombar katresnan rami kerpebrang.